orang terkaya di dunia. Elon. Nggak angin to, Bacane kuwi to. Elon Musk. Wong ndi to? Wong Amerika. Sugih tenan iki. Amerika? Yo, Sini wong Indonesia itu. ora mungkin. Elon Musk saka Amerika yo. Suka jenenge wis ketok lho. Jenenge Elon Musk lho, Cuk. Mosok wong Indonesia. Lah jenenge sing saiki. Ben pas ning Indonesia. Jenenge kuwi Mas Elon. Apa nih Kimi? Uyah gerasa. Mistis ki. Percaya kalih dukun toh? Kok percaya karo dukun piye to, Le? Kok nyebar ya? Biasanya penglaris saka Mbah Dukun kan ngoten niku. Kok dadak kanggo penglaris ki apa mamimu ki ya dodolan. Lah niki nggih napa? Ini lho, Ndra. Iki lak musim udan to. Iki ki ngejagani ben ula ki ora mlebu ning omah. Lah dene kalih uyah to. Lho jarine ngono. Iki ki jarine wong-wong tua jaman biyen, Ndra. Lah ula kok dikalih uyahi logikane pripun? Mungkin perasaan Loi bertanya-tanya ngene iki lho. Loh, kok ini uyah iki? Waduh, aku mesti arep dibumboni iki. Wah, berarti aku arep digoreng. Wah, terus wong ngalih. Ketoke ngono, Ndra. Masuk. Masuk ra masuk. Wong tak sebari wae ya nyatane mulane ra mlebu omah lho. Iki masilan duite akeh. Elon Musk. Lah ya kuwi, wis duite akeh banget lho. Iya lho. Wong dhek duwe perusahaan akeh kok. Ya kok iso ngerti dekne kuwi orang terkaya di dunia sing biji sapa to, Dok? Kan disurvei to, Cuk. Ono sing nyurvei. Berarti awake dhewe nyurvei. Survei apa? Nyurvei wong kampung riwil lho. Kok dadak disurvei ngopo? Wong sing paling sugih genah ketok. Sapa? Pak RT duwe mobil. Tur duite akeh. Pak Kliwan ya sugih. Kok iso? Apa Pak Kliwan duwe mobil? Tapi kan omahe tingkat. Pak RT omahe ra tingkat. Kemungkinan sugih Pak Kliwan. Bisa jadi ya. Wong ngene wae, Cuk. Awake dhewe nyurvei ning kampung Wiwil iki. Ning ora sing sugih tok. Lah sing apa? Yo sing telu. So terkaya, terpandai, dan terrajin. Carane buji piye? Yo engko tak kei metode. Gayamu Dot kaya pengamat politik wae. Pandra nyet gedhe nyet ranggenah ngono lho. Dolanan liyane apa ya ora iso ngono lho. Iki coba ngerti mamine dunder bubune ya. Sampeyan iki ngopo? Pandra iki lho. Wong ngerti uyah disebari yo ngene. Kowe iki nek galeke uyah yo aja getak-getek. Pi, iki sing nyebari uyah ki aku kok malah mbok sentori iki maksude piye? Kowe to? Iya, iki ki musim udan lho, Pi. Iki ki nggo jagani ben ula ki ra mlebu ning omah. Wah, Oh, ula iki wedi karo uyah to? ya iya. Mulanya disebari nek, Gendang. Enggak terus. Lah wong ya ora ngerti ya. Mas, ndek napa nih? Tandur. Enak apa to, Mas? Mas dulu kita kan berdukun. Berdukun. Nggih, Pak.
Sampeyan yo aja nyebar fitnah lho, Mas. Jadi mboten fitnah, Pak. Justru kula niku pengen membuktikan iki tenan apa ora. Panjenengan ngerti niku. Ngoten, Pak. Kula lawak mulih teng pasar. Iku ketemu Mas Dul. Ini banggah ning ngarep omah, Pak. Tak takon iku jawabane ora nyambung lho, Pak. Panjenengan takon piye? Kan kok tanggapi to. Mas Dul, nembe nopo? Nembe tandur. Aneh to, Pak. Pertanyaan pertama. Apa yang Anda pikirkan ketika sedang sendirian? Konser. Oke. Pertanyaan kedua. Apa yang Anda lakukan ketika sedang lapar, tapi makanan di rumah habis? Ya tumbas no. Nek ra duit-duit, Ya usaha dong. usahane pripun? Utang. Oke. Apa yang Anda lakukan ketika Anda lapar dan makanan di rumah sudah habis? Wah, ya ora mungkin kentekan panganan aja. Wong kene iki warung kok kentekan panganan iki lho. Nek ndelalah, panganane sampean ku bareng Mas Elon, Mbak. Wah, ya seneng no aku. Lah iya, nek ndelalah panganane sampean bareng Mas Elon kabeh, terus entek. Terus sampean lapar, terus piye? Ya masak mie no. Ini sapa? Dan kabeh panganane diborong Mas Elon, Mbak. Oh iya tuh. Apa yang Anda lakukan? Aku soto ngene mbok Jim. Nek ra duwe duit, Wong bar diborong Mas Elon kok ora ndek ket aja. Ngawur mie lho. oh iya ya. Wah, daftar pertanyaannya jadi ra masuk iki. Mas, masalah ngoten niku iki rasa ditanggapi serius. Perkara nyebar uyah lho, iso dadi fitnah lho kengko lho. Kula niku mboten fitnah, Pak. Justru kula niku mboten pengen yen masalah niku menimbulkan fitnah. Aku seneng jenengan mripo. Ya ditindaklanjuti lho, Pak. Mas Dul kan mriki diintrogasi. Kayak kabel kae piye? Lah nopo to, Bu? Kabel kae lho. Nesu karo anake. Anake dikamplengi. Pareng gureteng. Piye to? Wong kae nganti tegale dicengkiwing lho rambune. Pak RT niku sampeyan mboten peka, Bu. Kula lapori masalah Mas Dul tanggepane anyep, Man. Malah guyu. Sing tak pikir yo masak, yo gawe panganan. Oh, oke. Pertanyaan kedua. Apa yang Anda lakukan ketika sedang lapar, tapi makanan di rumah habis? Yo masak, yo gawe panganan to, Dot. Oke. Lah wong omahe ora ndek apa-apa lho, Mi. Ya berarti kan rene sing dimasak. Yo saha to. Usaha nopo? Kan iso golek telo utawa kates terus dimasak, Dot. Ambo mending tuku panganan dadi wae to, Mi. Rasa kangelan dadak menek wit kates barang. Nek jek enek duit, yo ora mungkin to nganti kentekan panganan. Oh, iya to, Dot. Ya golek utangan no. Oh, kan jawabane awake dhewe iki ketok kompak ngono lho, Mi. Usaha utang. Utang ki opsi terakhir. Lah nek ning omah ra ndek apa-apa, kan berarti kan kuwi yo kritis to. Di saat kritis, gunakanlah opsi yang terakhir. Ki yo ora kritis to. Wong iso-iso golek telo karo kates kok kritis. Aduh. Kok pertanyaanku malah gawe toyuda to iki. Tet, ini yo. Ini wae, Jo. Sene kowe wae, enek garis pembatas iki lho. Wah, sendakku dadi asin iki. Jajal dilateng. Tanyaan ra masuk, Dot. Pas dijawab tapi malah didebat. Ya mau Pak karo Bu Mami mah Boroto Yudo. Ngok jare metode. Ini lho, Jo.
Jadi daftar pertanyaan kuwi masuk di survei, Cok. Oh, kenapa? Dan mau tak takoni langsung ketemu jawabannya yuk. Ini Mbak Iis, pertanyaan pertama langsung jawab tuh. Tapi pertanyaan kedua terjadi perdebatan. Aku isinan. Ngene wae, Cok. Awak dhewe juga pisan kas. Nek terjadi perdebatan, pertanyaannya ganti. Pak, dhewe surveinya bareng kok. Dhewe rawani aku. Sampeyan ki aja nunggu tok, Pak. Iki masalah gawat lho, Pak. Pak, sampeyan ki kebangetan tenan lho. Sampeyan ki ketua RT lho. Dilapori masalah gawe kok manggu yang guyu tok. Kalian ini lho perkara kaya ngene iki aja ditanggepi serius. Pun apik awake dhewe lapor polisi mawon. Anggap kaya diranggo RT. Bisa ya, Mas? Duduk, linggis. Wingko, nek iki tak belakake, mesti do kisinan. Lah, pertanyaanmu ki apa wae to? Pertanyaan pertama, Oh, apa yang Anda pikirkan ketika sedang sendirian di rumah? main film. Oke. Pertanyaan kedua, apa yang Anda lakukan ketika Anda lapar, tapi makanan di rumah sudah habis? Supaya mungkin pertanyaannya ora berbobot belas to, Lek. Ini perbandinganmu ku Elon Musk lho. Ya aku dulu pertanyaannya nopo. Ya sing berbobot no. Elon Musk ki wong visioner kok. Iki ngejak wong-wong itu piknik tekan planet Mars kok. Padahal ora harus kejangan. Lanjut, pertanyaan sing berbobot niku kaya piye? Kula mang takoni. Ya, ini. Apa yang akan Anda lakukan jika sudah mendarat di bulan? Nek ning bulan aku ora ndek rencana om. Aku nek ning matahari sisan, aku mah ndek rencana. Ya, elok tenan. Nah, yang wis kelakon tekan matahari, kuwi duwe rencana. Turu katak karo klambi. Nah, itu tuh emosional. Nekat guyu. Lopo iki? Bahaya iki. Tak kandhani yo Mas. Anane Mas Dul nyebari uyah nang arep omahe. Iki mergo dienggo nyegah ula. Iki lak sasudan. Lah disebari uyah ben ulane ora mlebu omah. Kok sampeyan iso nyimpulke ngoten niku? Lho, kalau mamine Van gawe le njaluk uyah gerasak teng mriki lho. Oh. Ya mau Mas Dul ketangone jare andur ngoten. Dolanan apa to, Le? Lato-lato, Pak. Neng ndi kok akeh sing dolanan ngono kuwi ya? Enggak, Pak. Lagi musim niki. Tur mainnya angel banget, Pak. Ya nek ajar terus engko suwe-suwe ya iso. Lan nonton mriki nggih. Enggak dolanan ten omah, mami nesu-nesu kok jare berisik. Ya, sak penakmu. Timbang dolanan HP, Pak. Paketane boros. Kan mending dolanan ngeten iki. Oh iya. Ya dipenake sik ya, Le. Aku tak ngrampungke gawean sik. Lah engko nek kowe butuh maem apa ngombe, ya engko cukup dhewe ya. Nggih, Pak. Siap. Mungkin nekat mau tuh. Ya, sekarang ndi, Bu? Ngomong survei mas. Survei apa? Pemikiran publik. Pak Iwan enak ramah. Kan yang jero.
Pertanyaan pertama. Apa yang Anda pikirkan ketika sedang sendirian? Pirang-pirang dino aku kuwi kepikiran karo dolanan iki. Akeh pertanyaan sing njliputi pikiranku. Ya perkara barang iki. Pertanyaan pripun, Pak? Ya ana pertanyaan sing negatif, ya ana sing positif. Nah, sing positif apa iki kalebu suatu kebanggaan? Saatase mung dolanan sing sepele. Ing nyatane digemari wong akeh. Kaporo iso dadi ngetren. Nah, tegese awake dhewe kuwi ora perlu ketularan trene wong manca. Ning awake dhewe iso gawe tren dhewe. Nek negatifnya pripun, Pak? Bangsane dhewe kuwi bangsa sing peka. Utamane wong Jawa. Ombyak apa wae biasane kuwi didadekke sanepa utawa pertanda. Jelat-latun ku pertanda, Pak. Sanepo, Mas. Jane kuwi mung lintasan pertanyaan sing ning pikiranku. Ning yo muga-muga wae ora kedadian. Pripun ta, Pak? Ora apa-apa. Iki barang atos digathuke karo barang atos. Ning nek dimainke iso gawe seneng. Pertanyaan kedua. Apa yang Anda lakukan ketika sedang lapar, tapi makanan di rumah habis? Poso. Oke. Lakukannya pripun, Pak? Ya mangan. Tapi nek pas wayahe buka, tapi jarang duwe sing dimakan pripun? Ya ngombe. Iki termasuk buka. Ini ya Gusti Allah nyipta menungsa kuwi lengkap sak rezekine. Apa meneh wong sing gelem nglakoni poso mbok kuwi saka ngendi, mbok lewat dalan ngendi. Gusti Allah mesti bakal paring rezeki. Oke. Matur nuwun untuk survei hari ini, Pak. Ya wis, saiki kono satu sik. Lah nggih tak manturin nggih, Pak. Oh iya, iki beneng-beneng sik ya, Ndra. Nggih. Barang atos karo barang atos diadu nimbulke swara fisik ning nek dimainke asik.